bisa nyapih kahanan iki. Awit saking kathahipun para prajurit ingkang semrawut, lajeng kula bingung. Mboten minten babar pisan nger Dipati Sungsang Bawana. Kenging menapa panjenengan dados momoking sedaya para kawula ingkang sang wonten ing kauripan. Awit saking sriing manah nalika kula nglamar dipun tampik dhateng putra putri dalem. Awit panjenengan segul. Boten wonten pawangsulan kang gumathok ngantos panca bakah lan prajurit kauripan. Untuk madu lan kowe bune bisa kanggo paksiksen ing mangkone dimen putramu kang awit pawangsulan. Aja nganti ana peperangan. Untuk madu kabeh mau kegawa saka jeneng sira. Nganti akeh korban rusak ing praja. Tanupama jeneng sira ora oleh pawangsulan marang Angger Dipati Sungsang Bawana uga akeh raja penglamar. Kacurs ing mangkune negara kauripan. Masa goreng marang jeneng sira. Sedaya para Mungkin kok atek wis kula menika badhe nate kalian pensiunan sedaya menika. Nang manjang makinipun badhe kula tampi salah setunggalipun tantang sedaya badhe Sayembara. Sawise ngedangake apa? Anane Giri Patembaya kan jeneng. Menika leres Rama. Lan kula ugi mboten badhe selak. Saha sinten kemawon ingkang saged minangkihaken panah kula kala wau. Ing mriku kula badhe saged dados garwane. Dadi ora milih-milih. Umpama to bocah saka karang pradesan. Kula badhe saged. Paling aja dora apa dadi aturmu lho ya. Kula mboten badhe dora Ibu. Pun Rama karo iki isen lho ya. Inji. Iki gandeng mbok menawa iki ana karampungan. Wong kang rusak ayo padha dilang maneh. Akeh para prajurit kang korban. Diwene Prabeya. Mangistoaken gagan. Dadang Patih Raja Negara. Sabda dawuh
katimbalan ing kalenggan menika kula mboten badhe ngrebak ngenani bab katentremanipun negari ing Panjalu. lan iki Malah kepara ingkang dadosaken kodenging penggalih kula. Saksampunipun kula pirsa bilih anak tunggal niku dados cadanganing Bathara Kala. Niku leres menapa boten? pancen miturut dhateng pangandikanipun para pinter saha para winasis dhateng sinten kemawon tiyang ingkang namung anggadhahi anak setunggal menika ingkang kenging dipun wastani anak ontang-anting. Anak ontang-anting. Menika pancen miturut pemanggihipun para winasis anak ontang-anting menika dados mangsanipun Bathara Kala. Saestu menika Panjenipun saestu. ibune putramu ki putra tunggal mung siji pangeran kudu lelayon. Apa mengkone lakon putramu dimangsa dening Bathara Kala ibune? Mergo anak tunggal kuwi anak ontang-anting miturut ature Kakang Patih Brajanegara. Nanging punten dalem sewu Kakang Patih estunipun ingkang anggadhahi penggalih ingkang samar menika boten ngemongaken panjenengan dalem piyambak. lajeng sinten? Sareng panjenengan paring dawuh ngingingi bab anak ingkang ontang-anting. Estunipun kawula piyambak anggen kula jejodohan kaliyan Nyai Patih ingkang watawis sampun wonten 2 dosa taun laminipun. Kula ugi dipun paringi momongan namung setunggal. Dados Kakang Patih menika putranipun ugi namung setunggal. Setunggal wijelipun ugi kakung ingkang namipun Raden Sutejo. Dah menika lho sinuwun. Kula piyambak ugi ngutawatosaken sanget. Kek mangke dewasanipun anak kula pinangka dados mangsanipun Bathara Kala lha menika. Kakang Patih pramila menawi panjenengan gadhahi pemanggih kados pundi amprih putra kula lan anak dika boten dados tadak kala mangsane Bathara Kala. Pripun menika? Sinun Prabu Kameswara. Kula kinten panjenengan salah setunggalipun Nalendra ingkang sakalangkung wicaksana. Mbok inggih monggo yen panjenengan anggadhahi utawi kagungan penggalih kados pundi ing mangkinipun ing pamrih ngersa dalem saged nyelametaken dhateng putra panjenengan semanten ugi ingkang abdi kula ugi saged slamet anak kula. Menawi panjenengan borongaken dumateng kula nggadhahi pemanggih. Ngersanipun Kakang Patih Brajanegara lan putraningsun boten anak tunggal. Umpami dipun seduluraken ngoten kados pundi? Dipun seduluraken. Nggih. Menapa boten nami kelangkungan sabda dawuh panjenengan. Kok ngaten? Mongko panjenengan menika salah setunggalipun sesembahan. Kula namung adrajat patih. Yen to ingkang putra badhe dipun seduluraken kaliyan anak kula. Menapa nggih ing mangkinipun ingkang putra menika badhe kersa. Panjenengan sampun was lan sumelang. Kula mboten badhe mbenta-bentenaken putra ratu lan putra patih. Menawi anak kula kok mangke boten purun, ampun patos. Kula ingkang saged ngripih dumateng anak. Oh kados ngaten.
yen to pancen kersa panjenengan kados ngaten ingkang abdi namung jumurung ing karsa kula ndederek menapa ingkang dados kersa panjenengan. Menawi kados ngaten panjenengan kula aturi utusan prajurit nimbali dumateng para putra kula lan putra panjenengan. Oh, kados ngaten iki. Prajurit, coba timbalono manjing ing dalem kepatihan putraku Raden Sutejo ing supaya sowan. Ndungkap kaping 7. Putra dalem Sinuwun Prabu Kameswara panjenengan uga kudu sowan wonten Pendhapa. Biyen ki nyidam apa to ibune? Kula nyidam pelem. Putramu sirahe kok kaya melon. Yer putraku bocah bagus pinter ngaji ngetebus rambe jaji. Udelem Rama. Lho, boten pareng, Ger. Kalian ingkang Rama kok kados ngaten. Kok udelem ki piye? Dalem. Lah, dalem. Kula niki anake jenengan. Kula niki anake jenengan. Coba nger putraku bocah bagus. Udelem Rama. Kok udelem kok dalem Rama. Lho, Nah, jenengan niku wopate kok. Malah anakku neh. menjenengan timbali. Pripun? Maksude kowe tak timbali kuwi nggonmu mangsuli dalem Rama. Nah. Iya, Ger. Aduh mateni. Terus pundi lho ramane? Ngerti nek ngono piye isih cilik ora tak kongkon metu ben nang jero ae. Kula mboten kerasan. Nang jero ora kerasan. Walah, isine malah macem-macem kok. Apa isine ya? Usus. Ngerti nek nang jero isine usus ora mbok pangan ya? Mumpun kula gaduh separo karo rempelane. Padha slamet ya? Mboten. Kula pun kuda lelana. Lelayon. Lelayon. Digenti jenengmu. Angel. Mangula kok. Nggih. Kula pun kuda lelayon mboten slamet. Iya ya. Maksude padha slamet iku ora mangke halangan. Nggih. Kowe ngerti tak timbali? Ngertos. Apa? Ajeng diparingi dhuwit nomer. Kok duwe nomor piye? Nomor. Lah jenengan tombok nomer entuk. Gladrak ana piye ratu kok tombok nomor? Wonten. Sapa? Jenengan. Tombok kuwale montore dicebes. Ngono ya nggih putraku kudu lelayon. Nggih. Merga kowe kuwi putra tunggal, anakku mung siji kowe. Ta monggo piturut ngendikane para pinispo nek anak tunggal kuwi anak untang-anting, besok nek dewasa dadi pangane Bathara Kala. Bathara Kala saderenge mangan kula gaduh. Tak pangan, Mbok pangan dhisik. enggak. Luyan piye? Wah, jenengan iku yo aneh. Wong mbok yo isih bleguke ngono. Gawe nek Ibu. heeh. Piye? Ibu niku tesih bleguk gawe kok telungkas lho. Karo mangsamu iki onde-onde piye kok gawe iki? Nggih, Ya wis nggonku gawe iki bolak-balik dengkulku nganti mlocot. ngombe njaluk Kang Yadi. Jaluk apa? Pel kuat. Ngono ya nggih, kersanipun Rama karpen jeneng sira kuwi ora dadi anak untang-anting. Akal tak sedulurake kelawan putrane Wak Mupatih Brajanegara. Tak sedulur iki.
Kula ngertos tiyange dereng patheok. Lho, Ger. Senajan to namung putra sak patih. Anak kula menika nggih biagus kok. Lanang. Nggih, ingkang namipun Sutejo. Lah sakniki nek umpami kula disedulurke kalih putrane sampeyan. Nggih. Kula ngertos sak keplasan. Nggih nek kula cocok, lah nek mboten. Oh, ngaten. Enggak. Nggih. Sinuwun menapa dipun keparengaken putra kula Sutejo menika badhe kula kanthi sowan. Langkung prayogi kados. Oh, ngaten nggih. Kersanipun ngertos awis. Kene, boleh Sutejo. Rogo cegak menika anak kula nembe lenggah wonten sak sisih tengen panjenengan. Lha apa, Gon? Sanes gol naminipun Sutejo. Lho. Iki ngono. Lho. Kok Pangapunten Kanjeng Pangeran. iki dapet, Gon. Iki apa? Jangan dapet kok. Kursi-kursi dhewe. Apa meneh? Yen kudu lelayon. Dalem Sutejo. Oh Sutejo, kudu lelayon ki putraku. Bener jenengmu Sutejo. Leres sing nuwun. Putrane Paman Patih Brajanegara. Nang ndi? Urup gasane. Meletik malah. Lauki bagus to anakku. Ya wis. ah kowe gak ngelem iso dipotong. Bagus tanpa cacat. Nggih, bagus tanpa cocok. Tanpa cocok. Cacat. Nggih. Sutejo, Wonten dawuh rak yo padha basuki to Cak Bagus. pikantuk pangestu panjenengan sinuwun kalis nir ing sambika. Bagus. Runtut le basamu. Pak Patih. Iki sinten anak sampean? Anak kula. Mah, Lho, kok emoh. Mas Tomo jeruk. Wonten tentara Romo. Yen kudu lelayon, iki putrane Wakmu Patih Brajanegara kang bakal disedulurke karo kowe gelem ora nggih. Boten. Anak ratu paling boten iku dulure, boten anak patih. Bojong. Lho, karo di wong. Romo. Bojong iki lho kene. Menawi kula dipun sedulurake kalih putranipun Patih, menapa mboten asor derajatipun Rama? Kok bisa ya? Lah nggih, anak ratu kok memitran anak patih. Kudune anak ratu memitran anak ratu. Ngoten ah. Ben bobote timbang Padha ora njuplang. ora Lho jowo anak ratu kok disedulurke karo anak patih. Lah cocok. Mboten cocok. Aja ngono to nggih. Mboten saged paling ora anak ratu mboten kalih anak patih. Terus Anak ratu kalih anake petinggi. Ngoten ah. yen maksude Maksud lho, anak tunggal anak untanganting. Nek sliramu ora ndak sedulurake kelawan putrane Wakmu Patih, cilaka nggih. Kowe dipangan Bathara Kala nggih nek kowe mok nggih. nek ngertos Bathara Kala, Ya ora ero. ate iso mangan aku. Bathara Kala niku yen manut dedungenganing para dalang niku yen wonten pewayangan
menika buta ingkang ageng. Untune sak petel. Nah, menapa panjenengan kepengin yen to benjang dateng dados mangsanipun Bathara Kala? Boten. Nah, mila Nek kula dados piyambakan dadi mangsane Bathara Kala. lah nek kula duwe dulur Sutejo. Sumogol. Sutejo. Sutejo. Niku Anake wakmu patih. Iki kowe slamet ya. ning wonten syarate. Syarate apa? Ora bedil dulu. Syaratipun wong kula menika putra ratu. Iya. Sutejo putranipun Wapatih. Derajat lan pangkatipun dhuwur kula. Bener. Sak wayah-wayah kula mbetahaken tenaganipun Sutejo Iya. kudu sumadya. mesti kemawon kados ngaten nggih. Nggih kula perintah apa ae gelem. Nggih, Sutejo. Mati. Wonten dawuh Rama. Ayo rening anake bapak ki mung siji Sutejo. Aja nganti mengko dadi mangsaning Bathara Kala iki saka kersaning Sinuwun Prabu Kameswara. Sira bakal disedulurake lawan Kanjeng Pangeran Udalelayon. Iki mengko yen sira diperintah apa wae lawan Kanjeng Pangeran Udalelayon, kowe kudu tansah nderek ya, kudu gelem. Namung naning nggih dawuh panjenengan Rama. Kaya ngono, ya. Ning ngeten. Wong sing ditulno jenenge Udalelayon. Iya. Sutejo kula ganti jenenge. Apa? Kudu tak jiah. Lelayan tegese Kudu tak mati. Lelayon kan kudu iku jaran, lelayon mati. Dadi Jaran mati. Lah nek kudu tak jiah, sarene kudu iku jaran wis ana sing mati, kono sing tak jiah ngono lho. dadi kono kudu Tak jiah. ora pareng kaya ngono kuwi. Kepripun? Piye kowe gelem ora? Lah, Nah, Sutejo wis sendika apa wae perintahmu dheweke sendika ngayahi manut karo. napa kemawon? Iya. Kula kongkon Heeh. kudu manut. Nah, Mati wani. Lah, iki ketua-ketua tak perintah terus. ngono ya, Yer. Pripun? Reneng kowe wis saguh tak sedulurake kelawan Sutejo. Nggih. Jenengmu ya tak genti. Duh, Aja Pangeran Udalelayon. lajeng. Tak genti Pangeran Sendor. Dor, malah-malah. Pangeran Sendor. Sendor. Nggih. Cocok. Sinuwun, Eh, reningkeng putra naminipun sampun dipun gantos Pangeran Sendor. J. Semanten ugi anak kula ugi badhe kula gantos naminipun. Sampeyan gantos sinten? Sutejo kula gantos Raden Mogol. Wah, masih itu. Rei. Alung ansik kae aku kudu lelayan kono Sutejo. Lah ngene nek kula Sendor, kono Mogol. Iya. Balik. Balik piye? Aku dadi anak buah neh. Iya ta? Mah. Mau tak ganti? Mah. Ajeng Udalelayon. Ajeng. Sak karepmu nek Nggih. pancen kaya ngono. Nah, saiki ngono ya, Le. Pripun? Reneng wis tak sedulurke karep ben slamet. Wektu dina iki jeneng sira ndak tunduk aja mapan ning kraton Panjani. Tegusipun. Jumujuka ning Padepokan Jonggalo ngersane Boporsi sapa wae, Pak? Darmojo. Darmojo. Meguru Rana le golek serta. Darmojo. Iya, Oh, Bandar Dadul. rapimu. Resi Darmojo. Merguru wonten Jonggalo. miras pantes ngetes kesetiaane kalian pun Sutejo. Ngono. Kula badhe perintah. Nah, ya nek pancen kono sakarepmu ya. Sutejo. Timbali. Dawuh Pangeran. Aku arep lunga. Aku
Ning gone Bogor sih. Iya kan Marjan. Bogor si Darmojo. Darmojo. Iya. Tulung cepatno jaranku. Iya, kowe yang bergelem tak anjani. Ayo berebar. Nek ngono Sutejo takon nyepake jaran. Kaya ngono sakarepmu. Nggih. Sutejo, aku enggal dicawisake. Titianing Gustimu Pangeran Sugod ya. Pareng. Urut tenan. Enggak. Bener sih, ada jaran. Pesan. Tejo. Tejo. Ya. Kono-kono ini lagu. Rama, Kepiye, Gir? kula badhe ngestakaken dawuhipun Rama. Iya. Wonten padepokan Jum Galuh. Tegesipun badhe merguru. Kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Patih. Rama, Kepiye? kula nyuwun pamit. Ibu. Kula nyuwun pamit. Iki ibumu kok. Ibu lho ora apa-apa. Mateni Ibu, aku ketelak. Jupoke banyu. Saken mujuk ngaten menawa. Nggih. Janak mimi adene. Mimi ibu. Janak mimi tenan. Ana banyu bune. Mimi Ibu, apa nggih? kelek klambune pesing. Sampun Rama. Oh iya. Kula badhe nderekaken Sutejo. Sing hati-hati. Kok badhe Nggih, Pareng. Pangeran monggo. pareng Rama. Aja guyu. Luwe nangis. Ibu. Mimi. Bombong sumeplong salebeting anak ing kentaku monggo sami puji kersanipun anak